Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, ora soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah atau musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم فرحون. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi. Itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya ora iso dadi raja, dadi Ali Saud. Napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham ya pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Ya. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lho, ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kula contohkan. Sampean saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih duwe 1 miliar mbok 1 triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bar kan. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku? Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di? Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngeten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho, nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing digo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok, Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo, Gusti, dadi contoh mun napa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai, Gus, dakwahi kesuwen. Bupati gampang, Gus, gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apik kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra roh donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi zaman ra iso ngusir kok gon maksiat. Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah, sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya, ya lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lho, iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat, enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jare sing sugih, enggak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulamanya meneng ae, roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulamanya meneng ae. Bareng meneng ae. Ulama wong jan ulama kan ya meneng, ndekne lah ya bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marai iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" Jarene ulama. Aja disiki gurum. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik jare sapa nggih? Jare kiai, jare si gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Hei, mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede? Ya kata pak ulama, aja disiki gurumu. Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa? Ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya, ya Jibril, kita sepakat. Ulama sing ra gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dunya kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki, sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan, sama seperti hukum dunia kan, wong sugih menangan. Wah, kula cerita iku muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun kula maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama es pokoknya mlebu ngono, ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nah, ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Wong urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad. Menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang maksi, yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek delok cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terserah kula, ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun Dolly. Gara-gara SK wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, sing mlebu kan Ruhin tok kan berarti jalurnya, karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan mlebu swarga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora ngomong Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi, Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya Figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin mau zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak Ba izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Yaitu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Sa'alim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walawal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak Sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij itu jenenge apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nak dene wong alim. Nggih alim banget. Tapi wong alim lah iku nak rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggir ratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne, dekne curiga sandale didelikno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Ini ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah, repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh pol dekne ndelikno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sama tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan. Sing bener ya ulama tetap fala tuzakku anfusakum. Ora usah sok napa? Suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling napa? Kullu hizbim bima ladaihim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi ghamratin ing dalam kebodohan jahalatin tegese kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep keduwe kafir a'malun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminina kedhe pira-pira mukmin. هم kang utawi kufar لها maring amal wa عاملون iku nglakoni kabeh. فيعذبون mongko den siksa sapa kufar عليها ing atase amal. Walam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.